Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Kanggo ekonomi negara Suriname, dikatine banget pemerintah lan perusahaan kudu dipener-pener ake ka peneraning umum nasional lan wilayah. Songko Karikom Sekretariat, bebarengan karo Kementerian Financial and Planning, ono latihan sing diatur kanggo sektor umum lan pribadi. Latihan telung dino iki wis dimiwiti ono dino Selasa, tanggal 9 Agustus ono ing Hotel Torarica. Sakwise rong tahun awak ETV bisa nganakake wis tumeka ono tujuane. Awak ETV wis tumeka kemajuan sing akeh, iki anggone Menteri Krishna Kumari Mathura matur ono ing tanggal 11 Agustus kanggo nyambut gawe ono ing Departemen Nasional Leher. Kanggo nglestariake proses perlu diterusake. Para penduduk Apura wis nampa kartu baso ana ing dina Senin tanggal 8 Agustus nalikane kunjungan rombongan pemerintah sing dipimpin Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki ana ing daerah Kabalebo. Kartu-kartu baso iku suwene 4 taun kanggo iku wis ora usah dingluwuhi wetara 6 sasi. Lespetiori dis na Granlanti Coranti Pristeri fu comunicasi din Suriname.